Pringgondani karben aja ngribeti lan nek ning Pringgondani rak tegese bojomu si Abimanyu ya ayem, tentrem, tatak tetek ninggal kulawarga utamane ninggal bojo ngono lho, Nduk. Tangkala Bendana. Rasane ngatiku. Aku kudu bakal sungkem ana ngersaning para pepundhen. Iya. Siti Sendari saja semlang aja kuwatir. Bab perkara iki mbok menawa aku bakal utusan kelawan Paman Kala Bendana. Karben nyatakake yen to wis ketemu kelawan si Abimanyu supaya nggabali marang Pringgondani. Paman Kala Bendana. Eneng apa, Tut? Paman aja dikangelan, malah dina iki coba lacaken. Anakmu si Abimanyu yen to wis ketemu. Enggal jaken bali marang Pringgondani. Wah, jan. Ya pancen ya ketegelen tenan Abimanyu jenenge temanten anyar. Ya wis penakne ya, Nduk. Siti Sendari leremno atimu. Tak golekane bojomu si Abimanyu. Ya Paman, muga-muga enggal bisa ketemu yen to wis ketemu enggal aturana bali marang Pringgondani ya Paman. Ya pamuji-muji tak jaluk ya, Nduk. Bareng aku mantak aji begandan. Kaya ora sisip Abimanyu ki eneng Wirata. Ya ning mbok upamane yen wis ketemu karo para pepundhen gak eling karo kulawarga, eling karo bojone, eling karo katresnane Abimanyu. Ayo gendang bali nang Pringgondani Abimanyu. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kunging kang palakoswa Prabu sananira lir surya wedalira saking Dalanidhi arasa madani jagat duk mungup paneng ucake ukir marbabang sumirat
keneng soroting surya mega lan gunung Abimanyu wonten timbalan iki ngadhawuh Raden Ayu batuk-batuk-bat paduka menika sampun krama sampun ngatos basa kaliyan kula mendak kirang ngrumaket raos sing manah estunipun taksih ewet lan pakewet raos sing manah kula karana paduka menika putraning Narendra Gungdinetara menawi kula menika namung putraning satriya paduka sampun ngendika ingkang kados mekaten. Katresnan menika boten mawas derajat liwah pangkat. Sauger paduka sampun tresna lan kula inggih sampun tresna lan inggih sampun. Iya, Yayi Dewi yen to pancen karsanira mengkono ora liwat aku ya mung nayogyane. Tah, ora ngaten Raden dadosaken pinggaing manah kula. Namung ngaten Raden. Keparenga kula badhe ngundhawuh kelawan paduka Raden. Iya piye Yayi? Paduka mengku garwa kaliyan kula menika estunipun paduka menika taksih lamban menapa sampun kagungan garwa. Upami paduka menika sampun kagungan garwa mboten dados menapa kula saged nglampahi. Lan kula ngestakaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama kula nggih tetep tresna kaliyan paduka Raden. Yayi pun kakang iki yektine isih jejaka, aku iki isih lamban. Batuk-batuk, Pak. Menapa saestu Raden? Iya, lahir batin Abimanyu iki isih jejaka pun kakang isih lamban. Yen to pancen jeneng sira Yayi ora percaya lawan pangandikaning pun kakang, muga sineksenana jagat saisine. Yen to Abimanyu kuwi ora lamban, yen to Abimanyu kuwi ora jejaka. Muga-muga besok patiku dikroyoka jemparing 1000. Dadi ana wujuding raseksa ingkang prapta sira iku mau sapa? Inggih Raden Ayu nyuwun pangapunten, kula menika saking negari Pringgondani, kula kengkenanipun Gatotkaca inggih pulunan kula piyambak. Kula nggih sudi amastani kula pun kala bendana. Patut-patut tak kala bendana. Inggih Den Ayu. Paman kanthi karahajan tekamu paman. Ya Ger Bimanyu, slamet ora kurang sewiji apa tekaku ana kene. Yo. Paman Bayana wigati apa dene sajak semengko lakumu. Iya Ger Bimanyu, pamane aku iki ora kandha medhine kowe ya wis ngerti apa sing tak karepake gandeng aku iki mbok takoni. Aku ya prasaja dina iki aku dikongkon karo kakangmu Gatut. Abimanyu nek kowe wis ketemu karo para
pepundenmu eneng Wirata gek kowe baliya. Sabab dina iki ya paman aku wis ngerti apa sing mbok karepake. Ora suwe maneh aku bakal bali marang kasatriyan Pringgondani. Lah ngono, soalé diarep-arep tenan iki Abimanyu. Katut-katut ta. Kala Bendana kedhawuh Raden Ayu. Kok diarep-arep sajae kok ana bab-bab sing wigati sing mbok singetake. Matura sing persojane ngopo? Nggih Raden Ayu jajanipun kula menika dipun kengken kaliyan Gatotkaca. Janipun nggih mboten namung Gatotkaca piyambak. Wonten ingkang ngengken inggih menika nggih Gatotkaca sak kulawargi. Kulawarga. Nggih, kulawarga. Pun Abimanyu kedah wangsul. Tobat. Mbok iki bloko. Katone kok kowe iki wedi pekemuh. Gage kowe matur Kang Prasaja kala Bendana. Persajan wae kepiye? Nggih. Ngaten Raden Ayu. Dinten menika Abimanyu kedah wangsul dhateng Pringgondani jalaran. Niki bojone Abimanyu Siti Sendari dititipke ten Pringgondani nangis mawon. Raden. Nyatanipun paduka menika sampun darpe garwa kenging menapa kok boten walaka. Moko paduka Raden sampun prasetya nyekados mekaten. Yayi, aja nggugu lawan ucape Kala Bendana. Kala Bendana ora buta edan. Kowe buta gendeng. Senengane clewa-clewu. Ora susah digagas, aja mbok penggalih. Yen to mikir bab perkara Kala Bendana malah edan kabeh. Nah, ora lidok ujare wong daplok rak tenan to. Wis. Bubrah tandingane kaya ngene iki. Mulane Abimanyu nek Wirata wis rabi. Rabi maneh. Moko bojone anake Ratu Wirata jenenge Utari. Duh, jan kepiye moko bojone Siti Sendari iki ya ayu lho. Apa perkarane Abimanyu sawise dipek mantu dideke Pangeran Pati sisan aku krungu kabar. Jare Abimanyu kuwi mantu Ratu Wirata deke Pangeran Pati jenenge Pangeran Wirabratana. Apa ya milik kuwi wah janji Lokatut ketiwasan, guys. Laruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamutusa Sang Sri Paman Kala Bendana. Iya Tut aku sing teka le.
Piye kabare paman? Bisa ketemu kelawan si Abimanyu. Yo, entuk pendongamu aku iso ketemu karo adimu si Abimanyu. Ya temen ana Wirata. Ya pancen beneran yang Wirata. Piye kabare paman? Keneng apa yen wis ketemu kelawan Pangeran Bimanyu ora mbok kanthi kundur marang Pringgondan. Ya kosek omong aku ki urung tutuk. Ya kepiye paman? Wis jan cilaka tenan iki. Iki Abimanyu ki eneng negara Wirata jebule Abimanyu kuwi. Wis paman wis. Wis aja mbok bacotake. Aku wis ngerti apa sing mbok aturake. Lah nek wis ngerti ya wis. Ya kaya ngono kuwi. Iya. Ya wis paman. Lah perkara kuwi mengko dipikir keri dirembuk ana mburi wae. Ora to paman kowe kuwi persojo wae Pangeran Abimanyu ning Wirata ya gene. Apa nampa pidana? Gak. Pidana apa ora? Lah ning apa? Wah, malah Abimanyu bagiya. Anu bagiya mulya dheweke ning kono. Ya bagiya mulya kepiye? Lah wong te ora seneng kepiye wong ning kono? Anu ayo kuwi to. Boyo sing cetha to paman. Ngene ya, Nduk. Dari iki bojomu si Abimanyu ki ning Wirata. Dina iki wis dipek mantu karo Ratu Wirata. Ya kuwi mengko garwa putri Wirata jenenge Dewi Utari, malah dina iki dikepyake dadi pangeran pati ning Wirata jenenge Pangeran Wirabratana. Bojomu dina iki rabi meneh. Jagat Dewa Pataya jagat pangesungkara. Paman Kala Bendana. Wong gerang ora urus. Wong tuwa ora ngerti karti sampeka. Wong tuwa iki kedap-kedepi. Malah bloko. Wong gerang ora tatanan kowe jane tak pepundi dadi pantan. Clewa-clewo. Lho. Lah terus salahku ki nek endi to, Le? Apa aku ki luput? Apa aku iki salah? Aku iki omong sak benere. Aku iki omong apa anane ya, Tut. Aku ki aja mbok seneni ya, Le. Paman. Wong ki bisa dura sembodo, dura tegese ngapusi. Sembodo ki ngrampungi gawe. Nadyan to ngapusi nanging bisa ngrampungi gawe ora ngombro-ombro. Nadyan to kowe kuwi prasaja bares. Iki mengko kowe ora ngerti gegering lelakon. Wong gerang ora kena kanggo pantan. Walah, Tut. Kowe destun menuripku. Aku iki gek pakmu cilik, aku ki wis tuwa. Gek aku ki wis tuwa, wis elek, ora pawitan apa-apa. Pawitanku ki aku ki mung jujur. Pawitanku aku ki mung jujur karo temen kok sida ora kebeneran uripku. Kaya kebangetan mentoto, terus aku gek mbok kon kepiye? Aku iki aja mbok nesoni ya, Le. Aku ki wis mbok kon ngetan ya ngetan, aku ki mbok kon ngulon ya ngulon. Nek pancen kowe mau ora percaya karo aku, mbok yo ora sah kongkonan karo aku. Paman. Kowe ora mikir kanthi genep, ora mitung kanthi terwaca. Pikiren yen to nganti iki mengko Siti Sendari nglabrak ngluruk nyang Wirata yen nanti gegere. Kowe ngerti apa ora gegere negara Dwarawati? Siti Sendari kuwi putrane Kanyawa Prabu Sri Bathara Kresna. Yen to nganti kelakon Dwarawati gesek panemu geger mung perkara ucapmu mau. Ora pakai gelandang carang saka pucuk. Lah ya lagi nek kaya ngene aku ki kudu kepiye to, Le? Aku paribasan mbok kapak-kapake ya wis manut, aku wis kleru.
Ning aku aja mbok luputke ya, Tut. Aku ki wong temen. Aku nek abang ya abang, nek putih ya putih. Aku nek mbok kon ngapusi aku ora iso. Tembung Dura Sembada Dura ki ngapusi. Sembada ki ngrampungi gawe, wong ngrampungi gawe ki ora kudu ngapusi ya, Tut. Wong ki nek gelem persaja apa anane, tak kira akeh slamete. Aja kakean cerewet iki. Paman Kala Bendana. Wong tuwa ora kanggo patuladan. Kowe iki tak pepundi. Tak sembah-sembah paribasane. Ewadene ora bakal gawe tentrem, malah gawe geger. Ayo Wangsulana. Rembugan apa katmune piye? Paman Kala Bendana ya muni ya. Paman Kala Bendana. Yen arep maju ning Kakek Wangsulana. Paman Kala Bendana. Paman Kala Bendana. Aduh, Paman. Oh. Paman, sembahku, Paman. Ora nyono dene Paman Kala Bendana nganti kowe temekaning Paman, aku sing luput Paman. Aku njaluk pangapura ya Paman, kowe pepundhenku Paman. Ora ana ceceking atiku aku bakal gawe sedane Paman Kala Bendana. Paman, aku sing luput aku njaluk pangapura ya Paman. Paman. Oh. Kadut opo Paman? Duh anakku nggen. Kowe ora luput ya, Le. Wis kowe aja nangis. Kowe aja susah. Malah aku muji syukur ana ngersane Gusti sing gawe urip. Dina iki aku wis bisa luwar saka bebandaning donya sing kebak lelamisan iki. Janjane mono aku wis pinaringan kasuwargan karo dewa. Mung ngene ya, Tut. Aku wis kebatut tresna kanthi negara Pringgondani tak pasrahke marang kowe. Aku ya wis matur nuwun. Pringgondani ayem tentrem para kawula dasih wis sumungkem karo kowe mula nggonku tresnani karo kowe ya lair terus sing batin. Nadyan aku temekaning pati ning kowe ora ana ceceking atimu kan mateni aku. Mbok menawa iki wis tumeka kala mangsane kudu aku iki bali marang Lokabaka. Ya mung bae ya, Tut. Tresnaku karo kowe wiwit ana donya nganti ndelahan ora bakal aku bisa lali. Nadyan aku wis dicawisi kasuwargan. Aku ora bakal munggah nang swarga ora bareng karo kowe. Bareng karo aku ya, Tut. Paman yo bakal tak eling-eling paeslake dawuh pangandikane Paman Kala Bendana. Enterono ya Paman nganti pundhating dharmaku. Ya tak enteni. Ana ing bukur Sri Pengarip Barip ya, Ger. Oh.